Gawe ide jualan teko iwak pitik simpel iki, Cah. Pertama pisahno iwak pitik daging karo balunge ya, Cah. Terus dagingnya tak iris-iris cilik-cilik kaya ngene. Iki mau aku nganggo iwak pitik setengah kilo ya, Cah. Langsung tak iris-iris sae, pokoke iris cilik-cilik kaya ngene. Tipis-tipis sae, Cah. Nek ngiris aja kandel-kandel ya. Iki engko ape tak gawe jenenge chicken katsu, Cah. Chicken katsu ekonomi sing iso didol 1000-an ae. Ngene iki panganan sing disenengi bocah cilik-cilik, Cah, nek ning daerahku. Iki mau iwak es tak umbah tapi gak kerikot, langsung ae tak marinasi dhisik. Lanjut tak siapno tepung terigu, tak kei banyu. Iki engko gawe bahan pencelup utawa adonan tepung basah ae, Cah. Nah, iki bahane wis siap kabeh, langsung tak eksekusi ya, Cah. Carane gawe chicken katsu 1000-an. Iwak pitik sing tak iris-iris mang, terus tak cemplungno ning tepung basah, terus tak gulingno ning gepung panir kaya ngene. Dibaluri glepung panir sambil dipijeti ya, Cah. Dadine piye simpel iki iso dadi ide jualan utawa gawe lawan bocil ning omah. Stok frozen utawa langsung digoreng ya iso.